Swara kok kemledhik ngene iki kaya klanthing lho. Renyah. Iya. Nek suaraku wong bola-bali wis dienggo iki nek cara panganan iki apa Mar? Nek iki lanthing dadi kemledhik. Nek aku ya terima tempe. Iya dadi wis kanyes-kanyes. Kanyes-kanyes empuk mongko anyes. Wah. Tempe gembusmu kuwi. Mongko bengi ya ditunggoni anakku saka Solo lho, Nduk. Iki mulih sapa? Nggih, Mas Seno to. Mas Seno Anom Dwijasena. Nggih kula wapun ngertos kok. Ning ora urung salaman to? Dereng. Ha. Kok adomen to Pak Lem Pak Kiki kok ya ning kono. Lah wong takon ndemung nyambi nyuling kok malah milih gambang. Men sing gambang iki piye sepuh wae Mbah Kantong. Ya. Tak ngokke kaya napa? Pamane kok le nabuh apa iramane hujan-hujan ya ora apa-apa karang wis udah rungu. Biasane nek gambang ki ning ngarep sinden ki lho. Biasane. Iya. Iki kok malah ngedoh. Yen ata keke mburi. Ning cerak pandak. Wis sesuk di panu digeser. Bonange mundur, gambange maju mencedhak karo sinden. Papuntane pantes tiga Waduh, jan kuwi agaku malah dadi kaya wong suku Osing. Suku Osing. Lah pripun to? Ah, Umar masa ngerti ya suku Osing kaya ngopo. Suku Osing. Osing iki suku Tengger kono kae lho. Suku Tengger. Nggon wong gunung-gunung kono kae. Iya ning iki ora nganggo kotekan, ora nganggo kotekan. Nek kotekan kuwi wong Papua ngono kae. Nek suku Osing ora nganggo koteka. Nganggene napa? Pampers. Pampers. Sing saking blarak ngono niku. Hah? Sing saking blarak niku to? Kok blarak piye? Lah sik niku lho Pak godhong-godhong niku lho. Oh iya, oh, Nggih to. bener. Ah, kowe kok yo ngerti ya. Ah cak nonton di YouTube berarti kowe. Kae ora nganggo kathok mung ditutupi nganggo godhong. Teneh silir, Pak. Heeh. Saiki jajal po yo? Bareng yo. Alah. Jajal tutupi godhong wae yo wong loro yo. Oh, piye to? Godhong. Lho, anu lho, jamak iki kembali ke zaman biyen lho. Manusia hutan ku ora nganggo ora duwe kathok kelambi. Nek kathokan ya mungkin mau godhong yo sendati nganggo beting nggo gak kathokan lho. Lah kok nek ketubles piye? Ora apa-apa. Ditubles kok karang sing dijaluk iki ya men ditubles kok ya. Lah tapi nek nubles kuwi jiting ya malah bilaeni kok ya. Karena men digaweke dalan dhisik. Dunung. Enggak Pak, jenengan Pak. Oh, kok perintah wong tuwa lho. Suaraku esek kaya ngene kok Oh, ya. mboten ngoten kok. Dunung ngewong manis. Asik. Boleh Pak, boleh Pak. Wah, Jan kula iki seneng. perintah bae. Nonton iki mung pisan tok. Niki duet ngoten lho. Nek pindho ping telu ki jeneng ora nyontoni. Lah napa? Ning ngakai. Oh nggih to. Kula mboten ngakai jenengan lho. Ora ngajar iki malah kecolongan aku lho. Setunggal meleh Pak, please.
wis pisan meneh ya wis rampung bubar. Lah nggih. Papuntone yo. Ampun to? Heeh. Yo. Engkang mawe woyo ingkang meh huyung kok pepuntone. Karena nek wong adem iki nggo ngomong blangkemen ya kan ugi. Padha ora? Walik-walik to, Pak? Heeh, walak-walak ter arep mengoki angel nek adem. Bungkem bae ya to. Nggih. Padha ora nggonmu bungkem bae. Nggih, kula nggih sami. Arep di kon mengo angel ya. Nganu pliket ya, Pak. Pliket mau badung. Tapi nek hawane kemelisik panas ki gampang le mengo. Nggih to? Ngene iki kok mau pliket apa piye kok angel banget nggo mengo. Kaya dilem ya, Pak. Lambene dijembreng kok angel. Yo, Jibok. Saking celuk mawon Dek Anggi langgamipun melatirin once. Apa man? Apa to, Pak? Melatirin once yo. Lakae wos mrene nyangking nambah melati rinonce kandha yakti tetep Ngapunten ya Pak niki adem jan suarane. Ya ora apa-apa Nduk, aku ya padha kok iki. Dadi rada gerek-gerek ngene iki. Kurang Nggih. plong. Cara manuk iki ling ngoceh kurang plong. Nggih. Siane dadi iso nganu lho, malih rupa iki nek ngene iki lho. Masak to Pak? Rupane iso dadi pucet dadi cayu mergo adem. Niku rupane napa? Ya rupane wong kok rupa manuk pon, rupane wong lho. Tegese sing meneng bagus iso dadi pucet. Oh, ngoten. Pamane cara manuke manuk Garuda iso dadi manuk emprit, ngono lho. Oh, kok adoh banget. Adoh, gedang iso dadi laos. Laos iso dadi kletrek. Yuh, jan. Mas Agus, Mas Agus. Lanjut. Iki pasanganku Tangi ar. Langgam sik mawon, langgam.
mandeg ya, Nduk. Mandek-mandek ya, Pak. Ngajeni wong tuwa iki kudune ya telaten mandeg ngaso, omong-omongan. Ngelapi keringet, terus gawe sarimi. Sambil udut. Nek wis terus lanjut meneh. Kuwi ngapa to, Pak? Lah wong nembang ngaso, udut, ngelapi keringet, gawe dang kopi, ngadoni sarimi, terus meneh. Nggih. Sugeng dalu kagem Bapak Ngadiman Manggarai. Ugi kadang kula grup Mancing Mania. Sugeng dalu Mas Jiweng saking Pak Sartujan. Salam Mbak Bella. Mbak Bella. Oh, serang ngerti kowe. Mbak Bella kuwi kancane Mbak Nila. Jadi Mbak Bella kuwi Mbak Ayune Mbak Nila. Mbak Nila niku sinten? Mbak Nila ki Mbak Nilawati. Jadi kastane dhuwur Bella timbang Nila. Mula nek Bella kuwi regane luwih larang. Padha lele karo Grameh. Iku kastane dhuwur Grameh. Ngoten. Kok iya nganggo kasta? Iwakku ya nganggo kasta. Blanak terus ngisore nilang. Bar nilang terus baru lele. Lele. Lebar lele bedhek. Bedhek ya apa, Pak? Wah, bedhek ku ya Cetul. kudu. Bedhek ku ya iwak sing akeh rine kae lho. Kali. Anu. Iya. Ngisore bedhek kuwi ana. Ya apa? Cakul. Bedhek niku lho, Pak. Bedhek ora jenthik. Walah, jenthik. Engko tekan ngono barang kowe tekan ngono. Ora. Ngono ki apa? Ngono iki ngotrek nek iki ngotrek. Wis ono wae. Tak pikir saya cerdas kowe ya Anggi melu aku. Kowe tambah kelebihanmu kowe pirang-pirang lho Gi. Biyen melu aku ora iso joget, saiki melu pinter joget. Melu aku ora iso pinter guyon, saiki pinter guyon. Lah terpancing-pancing lho. Susu ora ming kuwi kok kaya Iin barang karo sapa Pripun? kuwi? Rafi. Susu pinter ngapusi barang. Oh. Ngapusi. Ya, lanjut. Iki pasanganku mau kan kudu semangre Garap sok.
Matur nuwun Mbak Anggi Asmara. Asmara saka ngendi to Pak jane iki Pak? Manut to wae. Asmara iku aku kudu wong bercinta. Asmara iki wong tresno. Tegese supaya ditresnani karo penggemar, nonton ku jenenge ya asmara. Nggih.